Kurang piye? Piye? Es. Ya, Mas. Oke. Nyapa? Ben tak- Leg day. Ben gak ben tak krungu tak doh. Nyapa, Mas? Bareng nggih klambi putih. Piye? Jengkleng ngene. Nggih. Kayak pocongan. Tekan matamu. Nek joget aku ndelok tangane ngene iki kelingan Mas Mondol. Tangane ini. Sing gagah ngono. Dirokne koyo Apa nek pocong. joget Priyayi kok. ya iya apa? Oh, sok. Ganceni. Ya kuwi dalang lho. Dalang lho. Dalang oh, tapi saya itu sebagai komedi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sik sik sadurunge anu Nggih. Mas, sadurunge ngendika kata-kata jenengan teng inggil mboten napa-napa kok. Pangapunten lah menika piyai sepuh-sepuh ingkang wonten ngandhap lak jen mboten sekeca. Anu mboten niku sampun mengizinkan kula. Alhamdulillah. Nggih, monggo. Kepareng nggih. Kepareng kepareng kepareng. Yen pangapunten nggih, Pak Dik. Pangapunten. Nggih, heeh. Anu iwangno ning dhuwur sik, Mas. Dhuwur, heeh. Iwangno ning dhuwur sik. Eh? Kowe mencoloto rono sik terus iwangno adimu. Nah. Apa yang munggah? Weh? Iya, anu kene Mas. Ini tak nggih ancik-ancik dulu eh. Nah. Ira. Kowe iki yo Walah, manut ngaten ae. nah. Mosok masuk gaya. Kene kene kene. Pangapunten Den. Nggih, nggih, nggih. Alhamdulillah jebul kula tasik saged silaturahmi kalian Piyai Kalibata. Ngaten nggih, Mas. Nggih. Hmm. Saben kula bidal nyambut gawe wiwit brangkilen ngantos bangitan Nggih. liwat kula nggih margi ngriki. Oh, mriki niku nggih. Nggih, Wah, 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 wah. Jer kula nika angen-angen. Hmm. Kalibata ki kok ya urung tau to nanggap klitik kluthuk kula ngeten. Loh, malah dereng nate. Dereng nate. Hmm. Ning rikala semanten kula teng jero kendaraan batin. Hmm. Muga-muga Kalibata niku diparingi seger waras masyarakate. Nggih. Dipun paringi sehat masyarakate, Hmm. dipun cedhake rejeki sing lumintu masyarakate, jer benjang saged sedekah lillah nyodakahi desa andum rasa. Nggih, nggih, nggih. Alhamdulillah pikantuk mandat dalu niki kula saged nderekke panjenengan. Ngaten Mas, panjenengan nembe sepisan niki, kula nggih sepisan niki. Dadi niki perdana kula kalih panjenengan Lah, sowan Kalibata. Kula yen Ya ta? padha-padha ping pisane ben piye amprih sok iso lumintu nyambung terus kalih masyarakat niki. Awake dhewe kudu duwe resep. Weh, ngaten nggih, Ben Mas. taun ngarep tetep akbar kalih klitik kluthuk, kuncine kudu siji. Napa Mas iku? Aja didol larang. Wes. Ngono. Cocok nggih? Cocok kono ya turahe akeh kok ya. Mangsane. Pangapunten, Nggih, pangapunten. Masyarakat mriki menika masyarakat ingkang cerdas. Nggih, leres. Masyarakat ingkang majemuk. Hmm. Apapun atribut budaya, apapun atribut agama, semua juga teng mriki sami nyepeng Mas Akbar. Nggih, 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 nggih. Nggih. Leres, leres. Mula Mbah Haji Pak Lurah, nggih, Pak Karnoto, Mbah Haji Karnoto menika pangapunten piyayinipun religius banget. ngaten nggih. Nggih, jiwa agamisnya kental. Hmm. Mula nggih nyambut damel ngeten niki sok kala niku nggih pripun carane kula panjenengan niku pelaku seni mengemban amanah budaya, membawa nama baik desa Kalibata. Eh, nggih. Karena nggih. apa? Masyarakat Kalibata ini yang selalu harmonis, sejuk, damai, sejahtera, tidak ada perbedaan antara lain menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga deklarasi dari Bapak Prabowo selalu berdaulat dan bermasyarakat Indonesia bersatu. Tepuk Amin. tangan untuk masyarakat wonten Kalibata. Beda agama ora gendro, beda panemu ora padu, beda pendapat ora pegat, Mas. Ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat, insyaallah sedaya slamet donya akhirat ing benjang gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, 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 amin. Luar biasa. Ngeten iki, Nggih, Pak. nggih, Kula nggih, nyambut gawe dadi pelawak niku ngibadah kok. Nggih, nggih, nggih. Pripun carane dadi pelaku seni saya komedian ben mboten menyakiti pripun. Dadi kula selalu menata bahasa. Nggih. Jadi seorang komedian itu bukan hanya waton lucu ning harus menyampaikan pesan moral, visi dan misi. Itu yang harus kita terapkan karena apa? Yen wis ditimbali utawa ditanggap. Niki pripun carane sing nanggap ya seneng, sing mirsani ya seneng, sing nyambut gawe ya seneng. Seneng. Ya, Lho nggih, niki, nggih, nggih, nggih. Mas. Mula niki dan lho kuwi kok mek meneng wae to. Astagfirullah. Lah, mek nyekel mic ngene tok njaluk 10 yuta ki lho. Ayo, nyekel mic tok ngene iki 10 yuta kowe iki. Masya Allah. Ora paham kowe. Loh, paham pripun? Menengi malah larang. Lho, kok saged ngoten? Sampean pernah dengar pepatah enggak? Pepatah pundi? Diam adalah Emas. Emas itu harganya bagaimana? Ini melonjak tinggi. Lah iya, berarti lek meneng ki regane larang. Lah, nek emas ki ngene iki emas larang kabeh. Lah, nek kaya rupamu yo emas sepuan kuwi kok iso. Kok emas rupane kaya blonteng ngono kuwi lho. Pangapunten, Mas. Kados pundi, Mas Jo? Menika pernahipun lak dulur kula tuwa. Dulur nggih, saudara kandung nggih. Sak ora-orane iki lak ya lesung jemengglung bali-balan. Kula ki pun dadi adi, pun dadi pengarep. Ngaten iki kudune lak ya ngriki iso melu ngrasake to. Wong ya budal ya bareng. Seragam padha. Seragam nggih padha, blangkon padha, klambi padha, jarik padha, bathuk ya padha. Nyapa kok nggon pangucap ora padha? Iki nek beda. Ah. Kok mesti celintisan. Sewengi kok wis ndemok ping papat lho. Ngono. Mau ning nggon ngendi? Tulungagung ya ngono, saiki ngono. Loh, wedakan barang sih, Mas. Loh. Piye piye piye? Kok nggawe wedak barang? Lho lho ya no ben ora pucet no, Mas. Piye to? Ngene iki lho, ngene iki. Niki, Mas. Lho. Wong tuwa ora iso nggawa tata krama nggih ngeten iki. Lek. Biasane iki natural. Saimu rada laris si wedakan barang sih. Lho ya no harus Mas, no. Heeh. zaman sudah zaman digitalisasi. Nek wis disoting terus ora ngagem rias ngeten iki, yen disoting mosok dalang muda kok terus kulu-kulu ngono Heeh. ta Ya, Mas Jo Klitik kan ya mesti wedakan rembet-rembet to. Nggih, no. Aku ya wedakan rembet-rembet disawang wong akeh. Dan cendengan panjenengan wedakan ketok bagus, wedake pas. Kula nggih ngoten tipis-tipis. Lah, kowe iki diwedaki kandel malah koyo mbulak kaya ngene iki piye? Kok ora apik belas gambaranmu iki lho. Lah ya. Tukang Malah koyo bluluk ngene piye? Tukang mancing. Masya Allah, ya Mas Piye? Heeh, Mas Jo. Mas Akbar. Pripun? Engkang wigati, terima kasih sedayanipun. Alhamdulillah, saya itu bangga pada malam hari ini main wonten ing Kaliboto dalam gelar wayang kulit ing dalu menika. Ini suatu memori dalam hidup saya berkarya wonten ing wayang kulit, Mas. Oh, kok ngaten, Mas? Kaliboto ini bisa diacungi jempol bahwasanya barometer percontohan wayang seluruh Jawa Timur secara umum, secara khusus warga masyarakat Blitar dan sekitarnya. Kok saged ngaten lho? Kula niku main ning Blitar niku meh 12 tahun. Wayangan ora kaya ning Kaliboto niki. Bedanya apa, Mas? Hadiah, enten hadiah jebule. Hadiahnya Kaliboto? Door prize, Pak. Door prize, hadiah Loh. utama sudah sediakan oleh Lah. Bapak Lurah. Pak Haji Karnoto ora Iki ngendikan- sedekahe gedhe, iki ora mung ndelok wayang tok, ora mung tirakat tok, ning insyaallah mulai iso nggo hadiah. Aku karo Mas Jo Klitik urung roh iki. Lah nggih. Jenengan berarti nun sewu, berarti jenengan niku nun sewu pengalaman dalam situasional kurang peka. Niki pun dicepaki hadiah kali Pak Karnoto, Mbah Lurah. Napa, Mas? Hadiah utama menika sepeda motor Grand menika sampun cawisne. Matane, matane. Kae weke wong delok. Dudu hadiah lho. Dudu. Wah. Aku door prize iki, Pak. Wah, Masya Allah. Nggih to, Mas, nggih to, Lah Mas. ngene iki Akbar. ngene iki celintisan. Lintisan. Dudu hadiah lho. Tak Kae kira iki sing mirsani. biasane iki lek dekek ning ngarep iki motor ki hadiah biasane iki. Lah, kae jajal dumno nek ora pengen jejeg cengelmu kowe. Wong kae kagungane piyayi kene kok rumangsamu. Kita lek tekone sore mesti. Iya no, ben mangguk ngarep kok. Eh, Mas, sampean tuh seniman lho. Lati ati kuwi kudu nyawiji. Iya. Lah, wong rembug arep kepiye-kepiye Mbah Lurah ki piyayine jenjem jemenaki kok iso ngrembug pedah motor. Lah, saiki nek dhewe hadiah tenan. Sampean diparingi sepeda motor, terus enek katoke, sampean milih ndi? Apa? Loh, lah iya nek ngromong hadiah. Kon milih? Terus kon milih Mbah Haji Karnoto maringi jenengan. Iya. Kon milih pedah motor kali katok milih pundi? Sepeda motor. Ah, berarti wingkun Pak motor gak katokan. Gak katokan. Gelem apa ora? Nah, ya ora. Wong ngono kok ndak kemaki to. Pilih katok. Ah, berarti ora duwe motor. Pilih sepeda motor. Ah, berarti ngengkel, Mas. Ngengkel. Berarti yang cukeng sampean milih sepeda motor berarti tanpa katok numpak motor ora katok. Tanpa katokan. Tak ijolne sepeda motor kuwi, tak ijolne sepeda motor lanang. Terus? Lah, nyapa kok lanang? Tangkine ning ngarep, aku ora katokan, nggonku tak cemplungne tangki. Ora ketok. Mlebune iso, metune kangelan. Lah, nggonmu ning jero wis mbembeng kok. Apa yo pas? Paham berarti tahu kowe. Berarti kowe tau kuwi. Sembrono. Iso celintisan lho. Dalu niki lak sedekah lillah. Nggih, leres. Sedekahi bumi ingkang dipun merti. Wong kuwi, nun pangapunten. Desa kuwi mawa cara, negara mawa tata. Sing ngetokke ulu pametu kuwi ya saka bumi. Arep kepiye-kepiye awake kudu ngajeni Bapak Angkasa, Biyung Angkasa, Ibu Bumi lan Bapak Bumi Pertiwi. Lah, iki wejangan terkait kejawen, Mas. Wong Jawa aja lali Jawane. Leres pengendika panjenengan. Mula dalu niki bersih desa. Nyapa to bersih desa kok mesti nanggap wayang? Kuwi yen digoleki saka tegese wayang. Eh, Mas Kluthuk. Jelas ke? Eh? Wayang. Wayang tegese apa? Wayang menika aku iki. Nggih, Iso apa ora kok? Sampean. Wayang menika saka tembung wa menika wayah. Yang menika sembayang. Dadi wayang menika kawiwitan sakbadone salat ngisa, mangke dipungkasi sadurunge salat subuh. Dadi paribasane wayang menika wayahe sembahyang, menungso kang urip ning alam donya aja lali nindakake utawa nindakake manembah marang Gusti kang murbeng dumadi miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Nah, mula wayang menika dipun gelar. Wontenipun wayang kulit ingkang dipun sumping ngiwa lan tengen, lajeng dipun cepaken wonten debog. Debog. Lah, aja disawang mung niki debog wujudipun, nanging wonten werdinipun. Filosofine apa? Ayo. Debog. Jelaske, Mas, Ayo. jelaske. Jelaske. Aku nek Sampean debog. Debog filosofine apa, Mas Jo Kluthuk? Debog. Oh, aja ngisi-ngisini lho. Aja ngisi-ngisini lho. Membawa nama baik desa Kaliboto lho. Ning kene sing ngejak aku lho, aja Nah, ngisi-ngisini. Dalane aku iki. Nggih, Mas, nggih. Lho, dalane. Cak-cak ora. Yo tak segundelmu yo mikir. De menika saka tembung de. Heeh. Delbok. De menika saka tembung delok siji lan sijine. Aja sok rumangsa bisa, ning bisa rumangsa. Weh. Yen ora gelem nglarani ya aja nglarani liyane, yen ora gelem dijiwit ya aja njiwit liyane. Eh. Tegese ajar, ajur, ajer. Ajar, ajur, ajer. Wong ki aja sok gampang larani liyan, aja sok gampang ngelokke liyan. Nggih. Dijiwit krasa lara, aja Aja sok. njiwit liyane. Nah, mergo sing jenenge menungsa, Menus-menus kakean dosa. wong urip mung mampir. Mung mampir ngombe. Ngombe Nah, sih, ngono, ngombe, ngono. ngombe. Nah. Ngono. Dadi ngeten. Jer basuki Mawa beya. Tut wuri handayani. Suradira Jaya. Dayaning rat Wong urip mung mampir. ngombe. Ngombe. Nah, ngono lho, wong ki Dados. ngono. Sedumuk bathuk Sing nyari bumi. Memayu hayuning. Ayuning bawono. Mergo wong urip mung mampir. Ngombe, ngombe. Nah, ngono. Iki tak jelaske ngono ben Sedaya ngerti menika. ngono lho. Sedaya. Ajining diri Saka lati. Ajining raga. Saka busana. Ajining awak. Saka tumindak. Mergo kowe karo aku diarani menungso mung mampir. Menus-menus kakean dosa. Mung mampir. Pelempoken. Oh, namanya Wah, apa ya wis ngerti to kok iso. Heeh. Bokipun napa, Mas? Bok apa? Bok, Bok. bok, bok menika saka tembung, nun sewu. Aja elek lho, engko bokong. Heeh. Moh aku ngono kuwi. Ah, wow, bersih. Nggih. Iya. Bok itu Bok dari menika arti bokong. Kok ya melo-melo. Omongi aja nyak. Nulari mriki ya aku. Wis tak omongi aja sing elek. Aja sing elek. Bok itu kalau kita bisa menganalisa untuk mentranslate bahasa Inggris, bok menika book. Loh, Book itu adalah buku. Tulisannya bok itu lah B. Lah, ya cok nang ya. Aja ngenyek, Mas. Bok Iki buk buku. Iya, Iya. book itu arti Buku artinya Buku. Dadi wong ki kudu sinau. Insyaallah warga masyarakat Kaliboto, generasi bangsa ini akan seneng sinau, sregep sinau, dan kedepannya akan berguna bagi nusa dan bangsa. Nah, niku tembunge mawon sampun debok. Debok. De ki dalam arti napa kala wau, Mas? Delok, delok. Delok oh, siji lan siji, introspeksi diri. Nah, betul. Bok nika book. Bok ki kotak, kotak, bok ki ada. Iya. Ada buku. Nah, Wah. niki, Pak. Wah, iya. Wontenipun debok minangka bumi. Mula cagakipun senden wonten ing pakliran nika dipun wastani menapa? Kelir. Lah, kelir niku nggih wonten artinipun. Artinya apa? Monggo, Monggo, Mas Kluthuk. Kelir. Aku nih ya. Nggih, sampean. Ke menika saka tembung kekeluargaan. Amin. Beliau Mbah Lurah Karnoto itu selalu menanamkan jiwa silaturahmi yang tinggi, Rasa kekeluargaan terhadap warga masyarakat tidak membeda-bedakan, tidak diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Kekeluargaan. Kekeluargaan. Lir. Lirwo. Beliau Mbah Lurah Karnoto ora bakal lirwo, insya Allah akan menuruti apa yang menjadi aspirasi warga masyarakatnya. Luar Nika lak kelir. Kelir. Sampun dipun pratitisaken. Nanging kelir menika saged kenceng lak inggil wonten ingkang dipun paringi asma gayor. Gayor. Napa to gayor menika? Gayor iki artine apa? Artine, Mas Kluthuk? Monggo, gayor. Ga menika saka tembung ga, gagasan dan ide warga masyarakat insya Allah akan ditampung oleh beliaunya Mbah Lurah dan apa yang menjadi aspirasi masyarakat akan terrealisasi. Yor. Yor, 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 yor. Yor kuwi hurufe Y Y O O R. R. Y itu yang maha kuasa yang selalu ditembah. O ki orangnya bijaksana, R ki rasa siji lan siji ora beda-beda. Kok yo iso itu? Niku tasik gayor. Gayor. Pepadang wonten ing pakeliran kok gumantung saking napa? Blencong. Blencong nom pindha srengenge yen awan bengi dadi bulan, ning tembunge blencong. Filosofinya apa? Mas Kluthuk ayo. Blencong. Blen menika blenjani janji. Nah, kuwi. Beliau Mbah Lurah ora bakal mblenjani janji kalih warga masyarakate. Yen iya. Yen ora ya ora. Mergo piyayine sok sak Sak sok. sok. Ngono. Cong. Cong. Cong ki saka tembung congormu aja teko ae. Teko ae. Wah, kowe mumet Nesu, ta? gedeng aja. Nesu. Lah nesu wong kowe mek teko tok. Oh, dagelan saben dinane banyol aja Banyol yo banyol emosi. bos. Lha iki sak nggon-nggon yang mumet kok. Kontabennya itu kalau sampean akan menjadi sesuatu yang kedepannya jadi pelawak yang cerdas, apapun atribut yang ada di pagelaran itu kamu artikan. Harus situasional. Nggih, Mas. Situasional kene mek tekok-tekok tok lho, Bos. Lumakune wayang gumantung saking Dalang. Dalang kuwi apa, Mas? Ngudal piwulang. Loh, loh, loh. Mas Akbar dadi dalang ngudal piwulang, piwulang sing becik ya kudu diterapke. Siar. Siar. Dalange jenenge Akbar Akbar. Aki aku bangga kepada kamu. Bar. Bar iki bayaran. Iya. Iso lho, Mas Jo. Ngono ae. Iya. Wah, aku ya iso. Nika wonten pengrawit. Heeh. Pengrawit ki pengangan-ngangan kang irit. Tanggapan rame yo kita harus memanfaatkan. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Berakit-rakit. Ke hulu. Berenang-renang. Kemudian Loh, maju tak gentar. Membela yang bayar. Ini yang selalu kita tanamkan. Sik, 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 sik. Membela yang benar. Lek bener oleh ora dibayar ora dibela saiki murah. Stop percaya aku. Iya. Yo. Apik-apik. Stop. Pengrawit dipun rangkep yoga. Yoga ki yasa gotong royong. Tegese kerjasama tim itu penting. Padha karo hidup bermasyarakat. Kita itu hidup bermasyarakat harus menanamkan jiwa gotong royong yang tinggi. Wonten yoga pengrawit lajeng wonten sinden. Sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. Kok ya temu to? Kok ya temu to, temu. Senden ingkang wonten wastani waranggana. Warang ki saka tembung warang ki warangan, warangan ki ungkal. Nggih ngasah. Nggo ngasah. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing duwe pusaka yen pengen ngungkal nggone ya ning kene iki. Elek to, elek to. Bos, Nah. ngene, ngomong elek nun sewu. Asumsi kita itu jangan negative thinking. Lah asumsine apa? Loh, Marangi ngene iki kowe iki gak nggawa aku lho. Aku ngene iki jek Joko lho. Lah kuwi lho, kuwi. Urung mambu wong wedok lho. Lah, kuwi salahmu. Lho. Kok curhat ning kene iki? Salahmu. Apa kene iki dukun apa? Lah kok tapi nek dalang Joko kudu iso menempatkan diri. Wis nggone wis Lah. ana kon ngumbah warangan. Tegese ngeten, Bos. Nun sewu. Oh. Jenengan niku malah saya itu mengakui bahwasanya jenengan niku wong sing jujur. Tegese jenengan bujang, kula ngomong iki lho nggone ngungkal pusaka. Pusakane menungso ki nggone ning rasa. Dadi nun sewu, jenengan ki aja keguh karo wong sing ayu-ayu kaya mangkene iki. Nun sewu, jenengan kudu tresno dengan satu wanita yang kamu cintai, tapi jangan mempunyai berbagai cara untuk mencintai wanita lain. Oh iya no, nek kuwi mesti no. Lho lah nggih. Heeh. Tegese ngungkal rasa, rasane jenengan kudu dikuatne. Aja keguh karo ngene-ngene iki. Ora ngene iki nggo rekan kerja ngene iki. Aja iki. Paribasan kok ning omah ki sampean mek dahar sego tok. Kudu tetep sego tok sing jenengan dahar. Mergo piye-piye Teke jenengan dhewe. Oh. ning jaba kok ketemu soto, Aja mangan soto. Tetep dahar. Tetep sego tok, Bos. Setia kok ya. Mergo tek jenengan dhewe. Metu kok ketemu rawon. Aja ngicipi rawon. Sebabe Mergo ngelingi duwe omah nek sego dhewe. Loh, Kok metu ketemu Capje. Lah, kuwi enak icipono sithik sithik lho. Sithik. Ngono kuwi tidak konsisten. Sayuran kuwi no saya. Kowe iki tak nut kok iso mbleset iki piye to? Aku iki ngono tawakmu lho, tamong iki. Mas Akbar ki paling tidak pek ana wejangan. Ngene iki. Kon dene yen dalang ki siku dendaning ki lak mesti ana to. Bersih desa Pas. Pas Pak Karnoto. Karepe wis kasembadan. Noki noto warga masyarakate, Amin, amin. Toki toto-toto anggarane. Betul. Dan alhamdulillah pada malam hari ini sudah terbukti dan terlaksana pagelaran wayang Akbar sing dadi dalange Akbar Pagelarane. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Kaliboto tepuk tangan malam ini. Mbah Lurah Karnoto menika. Masya Allah iki. Mbah Karnoto. Alhamdulillah. Piyayine lho nyenengke. Apa kok gur tok iki lho. Ngerti urung priyayine kok iso. Menika lho Mbah Karnoto, sing dalu Mbah Karnoto. Wah, alhamdulillah. Kok ya ngagem blangkon ya, Mas? Iya lho. Kok Mbah Lurah ngagem blangkon ngapa, Mas? Kok lek nggerem dikira pemadam kebakaran. Alah, lah. Contongmu iki kok iso. Ya mergo wayangan. Budaya. Budaya. Lah iya, blangkon ki blang-bleng bakal kelakon. Nah, ngono. Blang-bleng menampung aspirasi masyarakat, insya Allah kelakon apa sing menjadi keinginan warga masyarakatnya. Nah, kan ya wis ana tembange to. Mbah Lurah sregep ibadah. Nah, iki lho. Pak Camat Salat aja telat, Pak RW, salat aja dhewe. RT nera salat ditapuk lambene. Ngono kuwi. Iki RT Kene sregep kok kok sregep ngibadah kabeh. Tegese menika ditapuk rasane ben seneng ibadah, Bos. Ngoten lho. Mergo ngibadah ki penting. Penting. Awake dhewe urip ning alam donya ki ya kudu hablum minanas hablum minallah. Betul. Ya manembah marang Gusti Kan Allah. harus jagat ya mbudidaya ya hidup bermasyarakat. Masya Allah. Ngono. Berarti saya yang ini ki ya. Lah iya lho. Pamane Bang ini. Acarane bengi iki bersih desa. Pamane. Nimbali Mas Akbar supaya nggelar budaya. Bareng-bareng kabeh nderek tetungga. Muga-muga kabeh pinaringan panjang yuswa. Alhamdulillah yo ngene iki lho. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Betul. Ngono lho. Mbah Lurahe asmane Mbah Haji Karnoto. Ayo. Kuwi. Terusno kok Kuwi piye to kok iso? Ayo iki gawe campur banci, anu campur sari. Campur sari kok campur. Ayo. Ayo jajal. Mbah Lurahe asmane Mbah Haji Karnoto. Aja cengengesan. Kene iki nggone wilayahe sok pengaosan nggone Guse. Ngendi-ngendi yo nderek. Ayo. Mbah Lurahe asmane Mbah Haji Karnoto. Insya Allah bisa nata warga. Karo sapa warga wae mesti nyapa. Apa? Apa? Nggih. Nyapa nyapa ae kok iso. Tak culek mripatmu kok. Insya Allah Mbah Karnoto panjang yuswa. Amin. Sinden. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah Ala Yasin Habibillah. Aja lali kabeh ngaturke panuwun. Nuwun. Aku berharap warga kene tetep rukun. Yen disawang kabeh duwe sopan santun. Oh, kok bos gawe sik tak pikir bos. Ayo, iki sing penting yo disik-disikan kuwi kok. Wong padha golek pangane dhewe. Iso didisiki iso nesu iki lho. Nesu padha dagelane kok iso. Tak pikir, Bos. Ora, ayo. Yen tak sak piye iki, piye? Aja lali nelake gunging panuwun. Yen tak delok warga kene kabeh rukun. Lanang wedok disawang kok sopan santun. Kula aja kluthuk ngaturaken gung panuwun. Awe, yo. Yo. Salatullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Suguhane tak sawang kok ana roti. Ya. Roti. Suguhane tak sawang kok ana roti. Ya. Rono rene kabeh wae kudu ngati-ngati. Saben dina sregep ana nggonmu ngaji. Tak dongakne kabeh akeh rejeki. Amin, yo. Tak sawang Ya. jajane sih ana lemper. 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 Ayo. Lemper. Ayo. Yen tak sawang jajane sih ana lemper. Lemper, lemper kok cilik-cilik. Tak tapuki ndang cak-cak ngono. Ora mikir. Ora mikir. Iki golek pangan dhewe-dhewe kok iso. Kae lho ibu-ibu PKK lem guyu. Lha iki mbok kon mikir, aku mau sore mikir. Mbah Lurah ki yo mikir, Mbah Camat mikir, Pak Dewan mikir. Iya. Apapun pekerjaan, apapun pasti pakai Pasti pikiran. mikir. Oke, Pak Akbar, oke, Pak Akbar. Tak sawang jajane iya ana lemper. Desa Kaliboto menjadi barometer. Sip. Piyayine pinter, ora gampang keblinger. Insya Allah ngadepi wae ra bakal gemeter. Ya. Salatullah, salamullah, ala toha Rasulillah. Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin. Habibillah. Isih ana suguhane jenenge jeruk. Ayo. Eh, tak goleki, penting donga, Pak. Penting donga. Aja disawang panganane ning dongane. Doa dan nada. Ayo. Ayo, nggih to, Mbak? Iya, betul. Ayo. Suguhane tak sawang sih ana jeruk. Ayo. Ayo. Ndang ngono. Wayangan bengi iki yen tak delok mesti gathuk. Piyayine apik disawang ora kemaruk. Betul. Insya Allah rezekine bakal nglumpuk. Amin tetep. Salatullah. Salamullah. Salatullah Rasulillah. Salatullah salamullah. Ala Yasin. Habibillah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Solale. Suguhane iki ana kacang. Ora lali bengi iki nanggap wayang. Kaliboto tansah nindakake sembayang. Sembahyang ayo iki piye iki? Nah, iki lho sing apik iki. Ayo. Ayo. Ayo ndang cak-cak. Ya mung Mbah Lurah Karnoto pejabat sing tak sayang. Iya. Kabeh jajan iki diwadahi kerdus. Kabeh ndelok wayang budal rene kabeh adus. Ambune wangi ora enek sing prengus. Bareng jejer awakmu lah kok ambumu kaya wedhus. Iya ta. Mesti aku meneh. Mesti kok Aku disalahne. kok tau gedhek aja. Loh, aku ki apapun yang terjadi mesti tak gawe. Antara dalang dan dagelan harus berkolaborasi dengan baik. Sinergi, sinergi. Sinergi. Ngono. Loh, ora kok dadak-dadak. Matur nuwun tumateng sedaya panitia. Yang sudah menggelar budaya. Jangan lupa semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lingkungan dari Yang Maha Kuasa. Apa kumpul ki apa? Kowe ki ngomong apa? Ya seneng. Kuasa lho. Kata-katamu itu sing jelas lho. Mudah-mudahan dapat Balena, balena Mas. Matur nuwun. Matur nuwun untuk sedaya panitia. Yang sudah menggelar budaya. Jangan lupa tansah berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lingkungan dari Yang Maha Kuasa. Kowe iki cakepanmu kakean. Kudune ngene lho, jajal. Mudah-mudahan Mudahan alon Ya. dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Aduh, Oh, cangkemmu ya bodoh. ya aku ali-ali. Cangkemmu. Kowe ki yo mbok ngajeni. Wong dagel yo dagel plak-plak. Mudah-mudahan Dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Ya angel lho Mas, jenengan jajal. Ayo. Jajal, jajal. Yo. Mudah-mudahan. Tahan mendapatkan lindungan dari Yang Maha Kuasa. Padha ki. Iya, pokok sembrono iso. Ya kene ngambil satu. Ah. Sindene, sindene. Ya. Mbak Yovika, Mbak Yovika, Mbak Yovika, Mbak Yovika. Yang tengah, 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 Mbak Yovika. Yo. Kene, Mas. Eh, tengah, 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 tengah. Ya. Ya. Kene, kene. Tawasalna Hey. Bismillah. Yo. Wa bil qadim Ayo, yo. wa kulli bi ahlil bab. Ya Allah. Mutiaraning nggon iki akhlak kuwi gumantung saka ati. Mutiaraning ati gumantung saka jasadiah. Jasadiah. Awakmu kudu ngerti. Punya lidah yang basah, Untuk baca Al-Fatihah. Setiap melangkah keluar dari rumah. Insya Allah dapat berkah barokah. Nah, wong ki duweni rambut putih Bakale bakal mulih, untu ompong bakale bakal ngerong, pipi kisut. Bakale mlebu bolongan sing ciut. Nah, kudu ngerti, Mas. Ngerti, Mas. Fungsine mata enek dhewe. Enek dhewe. Fungsine lambe enek Enek dhewe. Fungsine irung enek Enek dhewe. Fungsine kuping enek dhewe. Kabeh duwe fungsi dhewe-dhewe. Lah, ngono lho. Lah, kuwi apa fungsine kuwi? Kuwi. Eh, kok kuwi sing untuk gathukan kuwi Hei! Mangsane kok teko aku. Nggih. Sehat ya? Hah? Sehat ya? Nggih, alhamdulillah Saman- pun sehat. Budal kok ngendi mo? Kula saking Sanggar Sanggar ndi? Astabrata. Sanggar Kulono. Wah, ngene. Nggih, rombongan. Sampeyan ki apa ora ndek sanggar kowe? Iki ki keturunan dalang ya ngasto dalang. Keturunan sinden ya ngasto Sinden. sinden. Heeh. Kabeh ki keturunan. Keturunan sugih nyatane ya kabeh melu sugih. Lho, kepiye jajal? Ya, tapi setidaknya itu saya bangga bahwasanya setelah saya itu ikut budaya menjadi komedian oneng kesenian tradisional, alhamdulillah itu lebih ke apa ya? Lebih ke tingkat perekonomian, tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Alhamdulillah. Melu seneng, Mas Jo Ini ya ora entuk sombong. Aja sombong. Kabeh lak ming amanah Ya toh. Mas Akbar, tadi Piye piye piye? Kok tingkat tingkat perekonomianmu ki tingkat sudah kemiskinan, Oh iya, kemiskinan. tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Kok iso ngono? Jlentreh piye, Mas? Nggih, dadi bapakku mbiyen melarat, aku melarat, saya menurun dengan anak-anakku. Melarat. Oh alah, menurun tegese. Menurun. Oh lah, kuwi terah derajat to. Derajat kuwi kok iso. Kene, Nduk, kene, Nduk, coba. Nggih. Nyuwun Aku tak- larasipun, Mas. Lah iki lho. Anu, nyuwun pelok barang kemawon. Cobi, cobi. Jan Mas Abrata iki jan. Masya Luar Allah. biasa kok. Nggih. Kula iki. Pelok biasa, Mas. Seragame Aku jan seragam biasa. saiki jan anyar. Ping, Mas, ping atine ping. Loh, Oh iya. sehati Loh, lho. awake dhewe kan ngene lho. Wah. Nah, Dadi awake dhewe iki termasuk grup gandol-gandolan. Ngono. Kene, Nduk, ya, coba coba tak Oh. engko tak anokke. Asmamu sapa, Nduk? Kula Yovika. Masya Allah. Nggih. Awakmu nggon bathuk ki rambutnya kok ketel ngapa, Nduk? Nggih. Wong wedok ki nek bathuke rambut Rabinen. Nyapa to? Bocah wedok ki lek rambutnya ning bathuk ketel, Mas Akbar. Heeh. Kuwi rabinen. Mergo pola pemikirannya itu wanita yang cerdas. Ya. Bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Nggih. Nek enek wong wedok kok alise tempuk nika pripun? Rabinen. Sae. Kuwi insyaallah, nun sewu. Bocah wedok ki lek alise tempuk. Nggih. Sok kalau nun sewu jerabut-jerabut kayak ning tengah kae. Insya Allah itu wanita yang selalu setia terhadap suaminya. Masya Nek Allah. enek brengose tipis. Rabinen, Mas. Sebab- Mergo brengos ki nutupi lambe, insya Allah wanita itu tidak akan membuka aib rumah tangga. Lah, bojomu ke kok rambut alis entek piye? Rambutnya alis kae lho entek. Rohmu entek. Karena saya cinta terhadap istri saya. Pripun? Akhirnya dia tak tukoni obat penumbuh rambut. Masya Allah. Obat aku lek tuku ning nggone online. Enten lho iklan ngoten kok. Ya. Penumbuh rambut obat tetes ini kok. Nggih. Ndek iki tak tukokne. Masya Allah. Ditetesi ngeten, Mas Akbar. Hmm? Lah, kok ditinggal turu. Lah, kok banyu ndledek nih. Saikmu raine wulu tok saikmu. Tak Berarti delok wis lah. mbok rabi no. Kowe tak lho, iki lho anak gendruwo ya aku ya. Layakno wingi aku mlih ke Surabaya, bojomu turu mengkurep ning ngarep lawang e. Nah, koyo kucing anggora lah. Kucing anggora. Saya riwuk-riwuk. Weh, lah mbleset tenan kowe kok. Iya. Nah. Gegaraning wong akrami. Lah, ngono lho. Sama wis ndek pasangan baru. Dereng, Alhamdulillah dereng. masih single. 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 Iya. Ngene iki suwe. Jangan Loh. Jangan anu, meniti karir itu jangan dikotori dengan hal-hal yang negatif. Betul toh, Mas? Yang penting itu karir di Pak nggih ngoten tadi kan nggih. Leres. Karir itu bisa dikejar, tapi kalau itu bukan jodoh kamu, kamu tidak akan menemukan sesuatu hal yang sukses untuk dalam berkarir kamu. Loh. Aku mbiyen ki rabi karo bojoku, ki aku padha ora duwe apa-apa. Begitu wis rabi. Dadi dagelan. Oh. Dan alhamdulillah bisa menghidupi keluarga saya. Masya Allah, iya. Jadi aja wedi, engko lek terus karirmu, wah, aku lek urung sukses sik, urung rabi. Salah. Sama tidak tahu bahwasanya suatu saat kan bergandengan dengan ini karirmu akan lebih melonjak tinggi, kan enggak paham. Terus sisi perekonomian beda, Mas. Iya. Sampai nek si ijen, bayaran terus jur sok kala, akhirnya apa? Pemikirannya beda. Duit terus nggih hura-hura. Bingung sampean. Nek duwe bojo, duitmu upama bar bengi iki mayang lung langsung bojo. Biuk petutuk wong wedok. Nggih, bojone kluthuk niku senajan to ora dikaya karo kluthuk. Tapi bojone pun pinter golek duit Loh. dhewe. Sakniki wis pinter golek duit dhewe. Apa, Mas, nyambut gawe ini? Kok iso pinter golek duit? Sakniki pun buka toko, Mas. Eh, alhamdulillah. Toko napa? Ya tokone wong-wong. Loh, kok tokone wong-wong itu? Sembarang. Toko bangunan apa apa ngono Ya maksudku? bangunan, ya toko emas, ya toko Elektronik. meracang. Pun buka toko sakniki. Enek setane akeh ngono to. Iya, oh wis akeh banget. Kuwi bukake jam piro? Jam 2 bengi. Kuwi buka apa kuwi lho? Lah iya buka toko ya budek jane iki. Lho, dasare iki lho kuncine apa paitane? Kunci Inggris. Wong ngutil to kuwi. Oh, maling to. Jadi anggere toko tutup no dibuka karo bojoku sek nyong bolong apa. Bangsane. Ayo, Mas yo. Tutu banda tutu rupa. Bojoku mbiyen yang ayu ini ya. Bah, Tenang. ini zaman perawan ini iki. Sumpah, bojoku mbiyen ngene iki. Apa iya? Oh, bareng saikimu ya. Iya mbok geni lensa ngene iki. Oh, lensa lek trimo coklat enggo apa? Bojoku tak tukon lensa iki putih. Turune begitu melek. Lah kok malah kaya anak kuntilanak aku ya. Amung ati pawi. Bojoku mbiyen ngene iki, sumpah. Iya. Bojomu apa? Wong saiki awake malah kaya Lah, telo druwo. Biyen iki cilik, sumpah mbok picek to. Wah, awake kaya telo druwo. Biyen iki rabi karo aku awake sakmene iki lho. Alah, Bareng saiki mu anak loro ya. Piye? Turu miring ngene ya. Wetenge wis nglembreh. Wis poh ndeledek. Lah kaya brongsongan tewel no. Wingi malah mulih king Jogja kali kula, Mas Akbar. Ditukokke daster murah-murahan rega 25.000 niku. Terus? Lah kok bojone niki lak gedhi, Mas. Gedhi. Dastere dinggo nika. Kaine tipis. Wis ora gawe daleman. Delalah isuk niku srengenge kok wetan, Mas. Lah kok nyentrong bojone niki. Lah terus? Pas nyegat etek. Kula tangi turu. Lho, kae gawe apa kae aku ngono? Kok nerawang-nerawang aku ngono. Lah etek iki wis entek ora enek dagangan kok sik enek tewele aku ngono. Tewel dasmu. Bojoku ki ape ngolak nggo nangka. Bligo. Coba, Dok, teruske, Dok. Sampean, Dok, coba. Cayu. Sik sekolah apa pun? Alhamdulillah sudah lulus. Isi. Iya. Alhamdulillah. Anakmu gini ya bar diangkat dadi pegawai to. Oke. Masya Allah. Dinas saiki jare krungu-krungu pendaftaran mlebu wingi. Alhamdulillah ning saya ning Kapolsek Udanawu. Masya Allah. Wah. Polsek Udanawu. Polsek Udanawu. Loh, anggotane Pak Kapolsek berarti? Iya. Dinas ning kono. Iya. Lho lho, Nyopet kecekel ning, nyopet kecekel. Tak kira nek dinas. Tak kira nek polisi. Sampeyan ki nyapa toko susu barang. Nyopet kecekel. Bangsane kadung aku tas ketir-ketir kok iso. Suaramu Cahyu Cobi. Coba. Ya. Ya. Amung ati. Mbah Lurah. Ngene. Napa niku? Saya wong kegiatan desa yo akeh kok iso. Saya Saya apa ngene mikir. Wah, anggerane akeh men ya. Mas, Mas Kluthuk, sing dipun arani lurah kuwi ana sing ngarani ngelu ning sirah. Ana sing ngarani telu sing diarah, kesejahteraan, kemakmuran dan kesehatan sing kudu dicakup. Tapi insya Allah Mbak Karnata itu ikhlas. Nah kene kok Beliaunya iso. itu ikhlas bersih desa untuk memberi suatu hiburan untuk menghibur warga masyarakat. Nah ngono kok iso. Sehat selalu nggih Mbah Karnata nggih. Alhamdulillah. Sehat selalu, sehat selalu. Pak, aku ngatek gumun Mbah Karnata ki. Awake dhewe iki pira-pira lu ora tau dinyang. Alhamdulillah, yayine iki blobo kok. Pira, Mas Jo? Sak menten ngenyange ora, Mas? Belas, Beh, alhamdulillah. Saestu. Belas ya, Mas, ya. Ngenyange mboten, tapi cari elek ngenyang dridile ra wong. Ayo cari iki. Anu, Mas. Cari ya apa? Kuwi pancen kabeh kuwi cari kuwi berkoordinasi karo bandara. Bendara. Bandara lah kuwi. Lah nabrak cengelmu. Yo. Nembangane Ambunge aku iso bleset kok kono. Amung. Kowe iki rasah nyekel sinden. Ayo. Aku ora nyekel. Kowe iki inisiatif piye ben sinden kuwi iso lenah leh bawa. Nah. Sampeyan dadi kursi. Kursi no. Nah, Heeh. ngono. Kursi ben fokus nek nembang bawa iki lho. Dek, sampean sini, Nggih, Dek. siap. Coba nami sinten? Kula Yovika. Eh, Oh. Dek Yovika. Nggih. Kene lenggah ning kursi. Oh, Kursi aku. niki. Nggih. Mm, no. Oh, iya. Lah iki ben Coba karo bawa, Nduk. Oh. Amung. Amung. Lenggah, lenggah, lenggah. Tunggu. Hati. Piye? Ya entul-entulen ngono, Nduk. Nah. Ya. Sik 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 sik, sik. Apa? Apa lho? Bokongmu anget bar ngendok ya kowe. Kowe iki kok ngurusi silite wit. Hei, hei. Eh, Ngene iki piye ngene iki, Mas Jo? Arep Piye iso bleset? Iki Duwojo iki ada undang-undang. Sopo sing ngomong saru, potong 500. Oh, potong. Kene iki dipotong. Potong 500. Ya wis. Lek ngomong Ikhlas. oh, yo undang-undang. Wong jenenge ketrucut kok. Nggak oleh. Duwojo itu harus kontrol terhadap apa yang kita sampaikan. Nggih, nggih. Ngomong saru, potong 500. Potong 500. Ibu ngomong apa? Eh? Ngomong apa? Gak, aku ngomongin nek melih 1000 aku. Gak. Aku dek wis mbok potong 500 e. Pokoknya saru, potong 500. Oke, Oh, iya. siap wis. Aku wis kadung kalah siji ya, Mas. Ya kalah siji ora apa-apa, Mas. Iki internku karo Mas. Iya, heeh. Konsisten kok. Oke no. Ngono. Niki lenggah malih. Lega, Nduk. Duduk, duduk. Kowe aja mancing kata-kata sing ora bener. Aku wis kena 500 iki. Ayo. Rasane piye, Nduk? Iya, nembang sik. Aduh, Kursine enak enek pere gitu ya, Mas. Diajeng Nggih, Kang Mas. kaya-kaya kadudut penggalihku yen mirengke suaramu. Nggih. Nanging kurang prayoga yen lenggahmu ki kurang dhuwur. Oh, nggih. Ayo ning luwih gagah, luwih apik lan wasis. Iki kursine didhuwurke. Didhuwurke. Carane. Apa niki? Asik rono. Nggih. Sliramu rono dhisik. Carane ndhuwurke simpel. Napa Ora pripun? perlu dadak gawe rena-rena. Iki ana otomatise. Angger iki mbok dudul mumbul iki. Tul. Nah. Oh, nggih. Mbok nggih, dudul nggih. mumbul. Dhuwur ta? Ah, Ndekne. balikne iki surung. Sat. Oh iya. Ayo kene Kula lenggah. tak nyobi nggih. Jajal, jajal, Dudul. jajal. Jajal. Sik, sik. Arep ning ndi? Kursi kok jalan-jalan iki lho. Izin, izin Mas Akbar, Napa? izin, izin. Lek sing dudul awakmu, Nggih. kuwi ora dhuwur, Lah terus? Modot. Ah. Wis. Modot lho, modot lho, modot lho. Modote asumsine Gak, mergo di belum tentu. Gulu ki ya modot. Oh iya. Ya. Ki pane kaya dendam pribadi cowok-cowokan to ki. Ora saru. Ya. Ora saru. Rasa, Kowe aja rasa. lali. Wae 500. Arep golek bubukane angel. Gak iso. Iya. Kono Nduk, dudulan dulu, Nduk. Kidul. Ngisor, ngisor. Aja, aja. Oh ngene, Nduk. Ngene sik sik. Amen ora anu ambruk. Kene kene. Ah iki kena iki apik. Rene, Nduk, rene, Nduk rene. Rada rene lho, rada rene. Nah, iki nek ora di ngenekke lah ora penak to. Nah. Wis lenggahno. Wis. Wis. Nah. Sik sik aku. Nek. Ya lara lho ndokku. Lho, muni ndok e. Lah. Mangat. Wis. Kowe muni ndokku. 500. Wong iki Wong iki konsisten. Sportif, Konsisten, sportif. sportif. Kowe nek muni lara lho tekku ngono ora apa-apa. Lah langsung ndokku. 500. Wis, ora enek iki. Pas wi satu sama Bu, kuwi. Sportif. Sportif. Ngono. Ora oleh, ora sih. Ndokku mosok regane 500. Ora iso. Sportif kok. Ayo yo. Oh, piye? Niki mboten lenggah malih. Wah. Marai kene tabel manis. Perkara ndok kek salah ya. Lah kuwi Lah kuwi nekoke ndokmu lho. Ngerokne kok kuwi. Ndokku. Loh. Potong lagi. Iya. Mbok masa mbok potong? Oh, Allah. Nanti kan bayar. Luput pisan. Ayo. Aja anu, cedak-cedak mambu. Piye mambu ora? Mambu. Kowe iki lho, kaya si kober-kober men ngambu. Masa ya mambu tenan. Waduh. Malah mbok ababke rene kok. Kena ah waduh. Kena pisan. Yen gampang luwe gampang. Nek mung guyu kok mesem tanpa ketok untumu ngapa to, Nduk? Mesem ki ngi ngono enak. Nggih. Dadi ketok apa wajamu, ketok untumu lah ngepenak ketok. Amane bojomu nek guyu ya ketok untune ya. Karek gusi tok bojoku. Selek iki. Yen angel. Iya, Nduk. Yen. Malah sayang, aku wis. Angel Angel. angel Dhuwur dhuwurke. Ha ha. Ya. Iso. Ha ha. Ya. Ha. Ya. Asik. Mas Akbar. Ha ha. Kasih. Eh, balene. Wong wis penak sih. Balene. Ayo, Cek. Eh, Dok. Ha ha. Mas Putu. Ha. Gregele lho. Oh, kono ya padha wae. Metu tenan hidungmu. Ayo Den Akbar jajal. Piye, jajal? Ha ha. Ha ha. Enak. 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 Ayo raimu kecok kecek. Roane ngunyah. Ngenyek. Guyumu ngenyek. Nyapa? Nyapa? Ih, Ngenyek kok kowe. Gak tau entuk jodohnya. Gawanane cebol terus ini lho. Ora. Lah. Angkung. Iya. Mas aku to. Wah, apane kok iso wewer-wewer lho. Sing ngewer-ngewer kuwi lho. Oh iya. Lah terus Jare kono. sampean sik. Nggih. Langkung. Sakwise aku kegandengan marang sliramu, Injis, paribasane ki roh gapura iki, Nduk. napa Kang Gapura Mas? mbale desa iki biasane ana tulisane selamat datang. Nggih. Ning insyaallah aku ora bakal ngomong selamat tinggal, mergo aku akan selamat datang di dalam hati kamu. Oh ya Allah, Mas Kluthuk. Apa ngendok ya kowe ngono ya? Apa-apa kok ngendok toh? Tan. Ayo, yo. Tan. Yo. Terus terus. Tan kenati. Tumbas apa saya? Harta. Jumbuh karo kahanan bengi iki ya, Ndik, sing lintang-lintang tansah sumunar Madangi. Madangi tresnamu lan tresnaku, Nggih. saya tresnane warga masyarakat ana ing Kaliboto. Kaliboto. Ya, lintang sing nggawa asmara. Pas. Ah, Lintang Asmara, Mas. Piye, Mas? Jan jos Niki. hebat. Ingkang dipun Nah. kersakaken menika ngeten iki, Mas. Heeh. Perpaduan antara gamelan dan musik yang bisa dipadukan menjadi notasi or apa pentatonis diatonis. Pentatonis dan diatonis. Nggih. Dilanjut, Mas. Siap. Oke, ada Mbak Denko dan Mbak Oh, Sulis. siap. Ayo, jumeneng. Ayo seperti itu, Ya, seperti ayo, ayo. gemyak. Yo, yo. Hey, hey. Hoi! Sei, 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 sei. Lolo, eh, Hey. lolo. Ayo, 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 Wah. Aku lek kalau sinden loro ki ra nek percaya. Lah, Piye? apa kok ora percaya ki? Lah, iki ketemu iki neng Kudus. Ketemu iki. Ya ning ndi-ndi kuwi. Seniman kuwi apike yen iso ngendi-ngendi iso empan papan. Sing tak nggumun mek sitok. Napa? Seragame dalang ndi kok duwe. Berarti kan sugih to, Mas. Nggih. Wong sugih ya, Den. Adewe kan duwe ya, Den, ya. Oh, kowe. Jane sinden kok buta. Lah, nyapa? Anu, gak apa-apa. Ngarani aku buta. Gak. Ya ngono Serik kuwi karo aku. lho. Gak, Mas Den, gak Den. Gak Den. Jajal. Lah, iki Sampean iso ngene iki. Pilih ndi, Mas Kluthuk? Mangan kuaci apa mangan poci, Mas Kluthuk? Yen kon milih, Dik, yen kon milih, aku pilih mangan kuaci. Pilih ndi, Mas Kluthuk? Sing cilik apa sing gedhi, Mas Kluthuk? Yen kon milih, Dik, yen kon milih, aku pilih sing gedhi. Kok milih sing gedhi? Mesti kakean gizi. Gisine apa? Gisine iya asi. Asine sapa? Asine. Tak Asine sapa, berarti kan gedeng aja. Lho, ya asine sapa? Ya ibuke dhewe. Ngono. Ora ndelok. Pasti kok ngendi-ngendi. Tak goleki ya lali aku. Den. Den iki Mas Akbar iki. Ngaturi pamundutan. Den. Eh, ini Den, kamu sama saya coba. Nah, ben dibagi satu-satu. Alah, kok yo karo iki. Lho, tak biacok ini mah. Wis ngene wae, sampean kalih Mbak Deni. Nah. Nah. Lah iya lah, mau jare milih sing lemu. Yo kamu sama aku. Lah, gak eling dek wingi. Nyapa sasa. Dek wingi bar bubuk bareng. Eh. Di streaming lho, bojoku ndelok ya lho. Lho, sampean pas tanggapan ning Nganjuk kae mampir nggonku bubuk bareng. Aku bubuk ning kamar, sampean ning kamar mandi. Nah, ngono kuwi. Ya pancen aku kayak pas anu pas mau dempol kayak. Ngono yo dionekke kok iso. Ning kamar mandi awas bukan. Wis ora saeng-aeng, ora usah rena-rena. Heeh. Sing baku priyayi kene iki sing penting bahagia. Nang ngono. Sing penting seneng. Ya. Nggih. Tur yo kondur ki Cepet kok. lesare iso njemenake. Eh, bahagia ora? Hmm. Bahagia. Lah, kok Jane- guyumu ngece ngono. Jane wong itu apa gentuk galak ngono. Ngono kuwi. Yo kan yo karakter per Oh, karo wong wanita lanang. beda to. Karo wong lanang yo setidaknya yo menghormati, ngajeni, ora terus Ngono kuwi mare ra iso, nek kaya aku iso. Wong yen lagi gandrung ora peduli mledose gunung. Nah. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe duit direwangi kridat-kridit. Jarene wis jodoh, apa-apa kudu wong loro. Ayo sampean. Apa iki? Apa? Galak neh to kowe. Klambi teles kenek kringetuk. Kuwi ngono keri-keri tur anget. Watu cilik arane krikil duk. Kuwi ngono keri-keri neng sikil. Watu pecah arane krisaduk. Kuwi ngono keri-keri yen dibedah. Tempe garing jenenge apa tuk? Tempe garing jenenge kripik. Kripik. Kuwi ngono. Keri-keri. Sak plastik 1.500. Kripik lho artine apa? Lah iya. 1.500. 1.500. Oh, iya wis. Iku lek aku muni potong 500. Kok gak keri-keri lah, cuma keri-keri. Tuku 1.500 tapi plastiknya terus dikek ning kuping keri-keri. Pinter ngelene, Oh iya, pinter. aku nek tak jelasne potong 500 bosok nek. Ngaturi pamundhut ya Mas ya. Nggih, dawuh. Ada podang kuning dan caping gunung. Oh, Mas. Loh, potong, potong. Potong matus, potong matus e. Lah aku nduk manajemenmu iki. Masa Wong cara potong dalang, sapa? dalang muni podang kuning kok kotang kuning iki. Lah iya, kenapa Ndang itu Mas? ndang Akbar? rabi. Heeh ngopo? Ngono kuwi nek bengi ngono kae tahajud. Iya no. Salat, maos, ya surat Al-Ikhlas apa Ayat kursi. Al-Fatihah ngono. Iya. Insyaallah kuwi engko mesti awakmu nek pengen ngenekne cah wedok. Iki penak kuncine. Piye carane aku kok wit biyen urung Nah, tau. tak wale, tak wale. Kowe maca surat Al-Ikhlas ping rasa akeh 500. 500 ya, Mas. Terus kulhu Kulhu. 500. Al-Fatihah kuwi engko 500. Dadi surat Al-Fatihah, surat Al-Ikhlas kuwi engko mesti iso ngenekne wong wedok. Engko nek nganti ra kenek, gawe surat tanah. So tekan surat tanah barang lho. Lah ya engko lak mbok ngragate lak mesti gelem kok ya. Dadak adol surat tanah barang. Lha iki PBB. Iya. Monggo podang kuning apa caping gunung? Ayo. Caping gunung tak jengglenge. Wah ngono ya. Denok sama ini. Ayo. Ayo. Kamu sama saya ya, Dek Sulis. Iya. Coba. Darene to. Wah, galak. Sik to, urung jamu iki lho. Mandor tebu. Keluarga tidak romantis. Iya ya, Dek, ya, wis ngono awake kuwi dhewe wis ya, Mas. romantis, Dek, wis rasah anu. Sing romantis ngono lho, Mas. Romantis piye wong awakmu kerenge koyo romantis piye. Lah aku ki gak kereng, aku ki takon. Iya, tapi yo nadamu itu tidak seperti itu dengan Nadane suara. piye? Sampun cemawis, Mas. Ngono lho. Sampun cemawis, Mas. Sampun. Malah sing lanang. Iki engko dalam proses jegleng engko dibatasi lho ya rumah tangga masing-masing. Nggih, Mas. Oh, aja nganti Berarti ganggu. separuh menengah ini Heeh. ini rumahnya Mas Kluthuk, kono Separuh- Mas Klitik. Nggih, Heeh, nggih. dibatasi. Siap, Heeh. siap. Ayo. Lho, endi? Endi? Heeh. Oh, alah katarak gitu ya. Gini. Lah wong ale kok tenan. Lah, Ayo, anu Mbak Sulise, Mbak Sulise, Mas Klitik Kula sik. riyen, Heeh, nggih. heeh. Ayo, jengglengane Mas Klitik. Yo. Mas Klitik siap toh Betul ini, Nduk. menjenggleng. Betul ini. Ya. Mesake adikku wedok. Ya. Kok yo urung bubuk to, Nduk, ya ini? Nyinden kok kon bubuk. Ya ini ya iso golek duit SPP dhewe. Yo, Mbak Sulis, heeh. Saben Batasi. bengi nyawa Yeah. Simple. Wah, Nggak perlu banyak gerak, tapi Iya, surprise. Surprise, penuh dengan kejutan. betul. Surprise. Surprise. Lah kok sing bojoku nyari enak. Ayo ganti rumah tanggane kene. Anggo sopres lah. Yo. Sopres. Jangankan surprise, kamu nanti saya kasih door prize. Ya. Jajal jengglengane. Iya. Kok sik Urung. Iki nyapa? Urung. urung wayahe nyuwun mie. 500. 500. 500. Kok sik to? Mie iki tegese haus, kamu minum. Nah, berarti kategorimu lah aku ngene, mie ning kene. Lah aku ngene kan berarti mie kene. 500. 1000 Mas berarti. Loh, mau Bu? Mau Bu. Saiki 500. Asem ya. 500. Saru 500. Ya. Lah janjane kene. Ayo Mbak Denko. Yen memajang Awas. Dadi Yuk. Sing lanang modele kaya mentok lanang. Sing wedok ya kaya mentok wedok. Eh, Kene sing wedok wis janur kuning wis wek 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 wek. Wek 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 wek. Sing lanang ya wis wek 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 wek. Anu ya jeglenge gak idak. Kurang elegan, kurang elegan. Kaya mentok lanang karo mentok wedok lho. Iya. Sing wedok wis janur kuning wek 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 wek. Sing lanang ya wis wek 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 wek. Diomongi ya. ya Ngono ben, ki ya ben kan kompak, sing penting kompak. ngono ki nek Deni, kompak. Deni. Sing wedok nek wis wek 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 wek. Sing lanang ndang wek. Oh, wek mudul wis kewer kewer. Lah 500. Kewer kewer. Hei, lunas lunas. Lunas. Wis jumlahe 1000 pisan wi, 500 500. Sing kewer kewer kayak mentok lho. Ora. Wis siap. Konotasimu Ngono. Jadi wanita itu mbok yo sing halus ngono lho. Diwarai jajal Mbak Sulis, ayo dicontoh karo Mas Didik. Kalusen ya, kalusen ya. Sing halus yo, Mas. Ae kasar. Oh, gitu. Penak sing kasar. Nah, kuwi lho. Kuwi lho. Ngene iki lho, mentok iki gak iso. Adep-adepan ra iso. Adu brutu. Sing adu brutu iki kirik goblok. Eh, potong, eh, potong, potong, potong. Ora nyapa aku ngomongane kono kok iso. Yo. Apa? Hei, kamu jangan sampai terkontaminasi ini. Betul. Enggak mungkin Kita aku kan harus halus. meriayi. Priayi. Kembang Yai. Yai. Yai dusun. Weton. Yai. Yai dusun. Sulu. Ya. Lek iku lek kabeh ndodok keturun kabeh. Priayi ngene iki. Priyayi ngene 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 akhirnya geletak turu ya. Halus kok. Halus. Kalusen. Ngono lho. Ora perlu dadak apa wek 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 wek. Oh. Bleset. Rodok kasar ya. Iya. Iya. Aku suka yang kasar. Oke. Loh, irungmu malah gudi ya. Eh, Yo. Ngono ki dalange gak pengin to. Ndak. Mosok dalang kok jenggleng aku. Oh, lah enggak apa-apa milenial kok. Oh, enggak apa-apa ya. Nggih bebas. Ning golek sik aja ngroyok kancane. Ndak. Saiki. Lah wong sing lanang wis kaya ucok bakal ngono kok. Ngono. Ya. Masya Sis yo gila lah aku malah. Kok karo bojone kok. Nikmatono. Nikmatono eneke kuwi. Mm. Kudu disyukuri. Nggih. Enak iki. Nggih, Bu. Terus bojomu kon ngono. Bojomu kon terus ngene terus. Soale ngene, posisi ngene iki enek sing seneng soale. Sing gambang. Sing gambang ro bojomu ngene lho kok rokok. Ngene. Di lho. Kowe ora tau roh sinden ngene. Ora sinden ngene rokok terus buater. Ayo. Jangan ngrasake artis Tabrata iki. Yo. Pacitan. Sami. Wah, Yo. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur, kurang dhuwur, kurang dhuwur. Diajeng. Nggih, Mas. Sesuk-sesuk meneh. Piye, Mas? Yen Kang Mas Jenggleng ora perlu dadak. Aduh. Nyapa? Lah kok mrigati? Suaramu kayak terobos rek. Kayak cak bongkek kon niku. Ayo, Bante minggir. Dalange ket mau ming piang piang. Aku ya tukang patri. Mbok yo piye ngono lho. Lah kok piye? Bukan piye? Yo kene iki omong-omongan. Piye? Pieng. Apa dulu? Piye? Lah aku bukan genjleng kayak ngene iki. Iya. Hah? Aku bukan jengleng kayak Iya, ngene iki. lho. Aku bukan jengleng rono. Iya. Beh, beh. Yo. Lho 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 lho. Masane dikira ora wani ngono. Bang lho. Bosok Ora piak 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 piak. Iya. Aku jengleng sapa? Aku. Halo, halo, halo. Halo, ditantang lho. Tantang Ora aja aja aja. Ayo jenggleng ngono. Piye jajal? Nek sampean jenggleng ki sukses, berarti sok gandenganmu kegenjleng sampean mesti sukses. Ngono. Sing gagah to dalang koyo kena kencing manis ngono ki jan. Sing gagah. Posisine piye to? Piye? Contohane sik. Ngene lho. Nek mlaku piye nek mlaku? Ngene lho diajeng. Lho, dalang ngene lho. Mbok koyo ketoprak ngono ya, disicing ngono ya. Gagah kok iso. Ngono. Aduh. Sik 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 sik. Aja dudul. Iki katokmu ki impor iki mesti. Lek metuku mesti ning haul-haul. Ayo jajal. Jajal. Sing gagah. Gagah ngono. Lah. Ah, kurang cakrak, kurang cakrak. Kurang cakrak. Dodone maju. Nah, dodo maju, pundake munggah sithik. Nah. Pundak munggah sithik. Nah, Nah, enggak apik iki. Iki nek disyuting malah koyo walang sangit. Ayo jajal kaya. Ayo. Ayo. Panas udan. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Aja ngeso-ngeso, aja mepet-mepet. Sing ngongkon joget iki sapa? Lah jare ngongkon medun. Jenggleng kok dadak Kok dadak. Mbah. bagusi yo. Pengen roh gejlenganku. Langsung jenggleng lho. Kon Tulung dade, tulung dade. Mas. Aduh. Layakno ora payu-payu. Lah jenggleng dan Kurang piye, kurang piye? kuwi cara wedhusno nyerintil. Kurang piye? Yo gagah wong lanang. Contohnya sik, dulu dade, dulu dade, dulu dade, dulu dade. Oh. Ganti aku, ganti aku. Gagah lho. Nah, Kurang piye, piye? Es. Nyapa, Mas? Oke. Nyapa? Ben Leg day. ben gak ben tak krungu tak doh. Nyapa, Mas? Bareng nggih klambi putih. Piye? Jenggleng ngene. Nggih. Kayak pocongan. Tekan matamu. Potong 500. Aduh, masyaallah. Piye aku bukan piye iki terus iki? Sing begagah ini lho, Loh, sik terus iki. Iya lho, Bos. Aku dalang wit mau. Lah, lho. Lah lingguh terus kula ya mbok menawa nun sewu lho. Sik, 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 kekekno gunungan tengah. Ngono, ben Kayak gunungan. Ngono. Ben. Aku nek wis ngene iki malih grup dagelan lho ya. Dagelan. Grup dagelan lho ya. Dagelan, sik. Dalang ning kono. Sementara. Nah, ngono. Ayo, jajal. Oh. Ngono. Yo. Yo. Panas. Oh, sik. Wah, modele Swira Kambon ngono kuwi lho. Panas udan. Panas udan ling-ling sayang. Jabing lanang. Kurang Anu, piye? Mas Lodok. Nek joget aku ndelok tangane ngene iki kelingan Mas Mondol. Tangane ngene. Kowe apa disiarne radio? Wah, Sama siane apa? aku siarne masjid kok. Wes, oh, kudu alang mbok kon jeleng. Soale dhewe gelem ngadeg. Oh, dikae Sing gagah ngono. Dirokne koyo Apa nek pocong. joget Priyayi kok. Priyayi apa? Oh, sok. Ganceni. Ya kuwi dalang lho. Dalang lho. Dalang oh, tapi saya itu sebagai komedian, partner kerja, itu ya setidaknya tuh saya itu berbicara yang realita. Begitu jadi wong wedok nginang ngene. Aku lho asline awakmu karo wong wedok nek seneng. Matek lekmu. Sama sedih gendaan to. Lho, napa? Kang Gabangi to. Ayo terus deh. Oh iso. Nadyan. Nadyan wadon sarata lanang bali kulon apa sadyane kelakon, sadyane kelakon. Enumane banyu dene. Ya. Cek jaman berjuang. Di zaman berjuang berkelingan lanang. Biyen tak openi ring saiki ana ngendi. Jarene wis menang katurutan sing digedhang. Biyen nate janji nek saiki apa lali. Yo iyo sinante nante. Nek ngono tak jadongi saka jago. Yen manduk tak sini Capek Capek gunung tutupan. Lanjut. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja. Dene ora ilang gone padha Hey. lara Ya. lapa. Hey. Aja ngisin-isin karo aja ngisin-isin lho. Sampeyan iki bojoku lho. Lah piye lho? Sampeyan ku ora tak biacok gegermu. Kowe iki yo nek rumangsa bojone ngono kuwi mbok yo ndang priksa. Bojoku iki ngene iki. Biasane ditepuk tangane ngono iki ya. Miber bojoku iki. Kan turunan doro. Terakhir ya, Mas ya. Tuh, Nggih. Iki ada adik kecil ini ya ditemani Dik Sinta pisan karo Mbak Aulia. Yo yo sepoti sepoti yo. Yo. Hey. Srandale diseret dramaane bantu Surabaya geger ngungsi neng Madiun Madiun Jakarta dan Cirebon tetap Merdeka. Yo. Ini kesetaraan gender, kesetaraan fisik ini bisa disamakan. Anak-anak kecil ini generasi muda yang mengangkat harkat budaya Indonesia. Betul. Niki asli mriki. Sinten asmane, Dik? Dik, asmane sinten? Namane Sakila. Oh, Sakila. Saman kelas berapa, Sakila? Kelas berapa sampean? 4 SD. MI. Oh, MI. Awake kaya anakku, Mas. Oh, ngaten nggih, plek ngeten iki. Nggih, anak kula ngeten iki gedhi ngeten iki, gendut ngeten iki anak kula. Ya. Tapi anu mripate rakur, Pak. Lho, kok iso rakur? Ya kan biyen berarti ya Sitok kiwa sitok tengen. Oh iya. Lah iya rakur. Asli Kaliboto mriki ya, Dik ya. Iya, MI sini ya Cahyu ya. Nggih. MI sini ya. MI. MI pundi Cahyu? MI mana? MI. Pucung. MI mana? Pucung. Pucung. Namanya MI apa? Minpat. Eh? Tulungagung. Oh, Tulungagung. Kuwi lho, dadi sekolahe mulai ibtidaiyah, madrasah, sanawiyah kuwi tetep digeluti. Ah, ngono lho. Ora anakmu iki marai Anakmu. mbok kon sekolah Lah, dolanan betul. HP kae. Wah. Tangi turu HP, HP, arep nyekel adus HP. Arep maem HP. HP. Iki sinau. Ngono. Saya itu selalu mempelajari tingkat kependidikan anak dalam keseharian anak itu tidak seperti itu. Lah piye, lah piye? Walaupun zaman sekarang sudah digitalisasi, Bersaderan tapi oke, saya Ram. loh, tapi ini penting loh, sosialisasi loh. Sosialisasi wong anakmu dolan HP lho. Aku ini nggawe contoh, aku ini nun sewu. Piye? Tangi turu tak kuwi duduk HP tapi anakku. Lho, Sebabe? Tresno. Mergo HP ku digo anakku. Padhe mulek. Sing Kene, guyu kene, kene. Kene, Iki- aku gumun aku banjol sing guyu ya godhok nyapa. Iki iki kene. Iki banjol. Pak Aris, Pak Aris, kene Pak, Pak Julangkung. Kene sik. Nah. Yo bar nginceng ngono ning ndi to? Kok iso? Masya Allah. Kalau sampean Kelas berapa, Dik? Kelas berapa, Dik? Sampean sekolah? Kelas Sinta. Oh alah, iki Sinta to iki mau. Iya. Oh iya. sik. Tembange pepeling niki. Sik sik iki kelas 2 iki perlu Kelas dibayar pinten wau apresiasi. MI pinten? MI kelas pinten? Kelas 4, Bos. Kelas 4. Kene Pak, dompetku Pak, kene Pak. Wah. Wah, ngene iki aku ora ngekeki yo gengsi no. Rasah, rasah. Hei, Nik. Iki nggih persiapan ae. Anik ndi? Nik Nyapa apa? goleki Ani sapa? Nani anu manajemen. Ngono lah mbok rabi pisan. Ngawur. Hei, duitku ndi, hei? Dari Om. Sama-sama. Yo nembang sik kok tak sangoni panggahan Jol, aku. Jol. Aku nek nembang lah. Jol. Ngene iki aku isin ngene iki. Aku yo isin ngene iki. Di Ardi, di duweke. Jol. Heeh. Sik, sik. Anu utang 50 ya, Pak. Ah, ramening, ramening, ramening. Jol. Nembang sik, nembang sik. Kok sik ben adil kok. Saya semangat nek Tas diwehi apresiasi. Ayo nek niki. SK dhuwit ben semangat. Apresiasi kok Aku semangat. di wong do turu kabeh. Nah, yo. Sik, sik, sik. Mas Klutuk, Mas Klitik. Yo bukan karena apa-apa. Saman sik sekolah, Nduk. Lah, Iya masih. kamu masih sekolah? Masih. Nah, iki lah. Oh ya kene awakmu apa aku? Padha sekolah ya. Ya, ya. Ngono. Wah yo nyangoni to yo an. Terima kasih Om. Wah, ya kowe kabeh diwis. Wah. iya. Wong aja bedak-bedak nih. Terima kasih Om. Susuk 75, susuk 75. Wes padha ae kowe iki ya an kok iso. Wong nyangoni bedak-bedak nih. Loh, lah ya kuwi padha ae engko potong entekku to. Lah wong dhek ngiru tak potong. Ayo pepeling ya lagune ya. Yo langsung mawon bareng-bareng bersama bertiga yo. Heeh, yuk. Sik nasibe ninikmu lho ning ndi? Sik ngo perjalanan ngomong nek dene do ngangler-angler ora diuyuhi raine ora ada megel aku. Yo. Asline sing ngakon yo kono. Mulai tak celuk gaya turu. Ya, langsung. Hey. Oh. Tansah dielingke wis wancine padha nindakake asal wis kumandhang wayahe sembahyang nangati wajib dawuhe Pangeran salat yati jagae agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi Istiqomah lan istiqomah luwih sampurna. Ayo Ayo, Kang. Yo. Subuh, duhur lan asar. Salat saya ningatake tindak mungkar Maghrib lan isya jangkepe. Prayogane ditambah sajronae Rasanana iku perintah agama elingono ning donya segera sabar lan Tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepengin Yo. besok munggah Suwarga. Ha ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Hey. Wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake Adzan kos kumandang wayahe sembahyang. Tetapi wajib dawuhe Pangeran Hey. salat yati jagae agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kumanginah luwih sampurna yen berjamaah. Subuh, duhur lan asar. Salat saya tinggalake tindak mungkar Maghrib lan isya jangkepe. Prayogane Yo. Iku perintah agama elingono ing donya segala. Ini ada sedikit nah, dari Mas Akbar. Ke sini loh. Ke sini yo tak kasih. Ya, ngono lho. Kasih. Nggih. Ya, Mas Klitik ya duduk situ. Mas Klitik sampun sawetawis sagenipun paring lelipur. Ingkang baku Mas Klitik donga napa, Mas Klitik donga napa monggo. Alah, mboten kathah, Gus. Nggih, kados pundi? Namung ing pangajap nderek urun dedonga Ya. dumateng keluarga agung wonten ing Kalibata. Insyaallah ingkang dipun pimpin kalian Mbah Lurah Haji Karnoto. Karnoto ing samangke menapa ingkang dipun gayuh insyaallah ridho lan barokahipun saking Gusti Allah kinemulan kabagyan kamulyan katentreman sedaya warga agung wonten ing Kalibata. Amin. Mas Insyaallah Klitik. ilang sukerta sengkalaning desa tentrem ayem tur raharja. Mas Klitik. Kula mung saged ndedonga mugi-mugi sing nanggap selamat, sing ndelok selamat, sing dodol selamat, tangga teparo selamat, yoga selamat, sinden selamat, musisi selamat, tukang sound selamat, dalang selamat, dagelan selamat, sedaya pinaringan selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Insyaallah kupat lepet boten liwat sedaya ndum slamet klepon sak gulane lakon kudu tutup crita lan lakune. Oke Mas ya. Ha. Sembah nuwun, sembah nuwun, Ya. sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun.